Jamur sapa? Tau kajen iku lho jamur. Video barang di wong sorok kok di video. Ah. Iya, tambahan. Tambahan jamur. Oh, larang kilo. Gak sini. Aku ngelek ngetan rono. Wah, jamur. Ini kita. Betul. Kok wingi nang pas apa? Barang sama kita barang ini enak. Kono. Sak bolong kok diwadah ngono. Embrawot. Jancuk nggih status wedhus. Ora popo lho kok sedoro didelok karo nguyup gigi. Kalah deh Anwar. Masalah. Sapa tekolor? Hei Anwar.